Sana awak kudu ngamuk-ngamuk pikir. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niki gur entuk tengok-tengok. Pak! Wong lanang aja gumbung nek di rumah kok entuk njero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki becekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau delokan abane melung-melung kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok njero suwal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh peteng mundak. Sing mudhun gerok karo suwal ngene iki. Wong lanang ki budak-budak megawe ngono ki lho. Megawe apa? Megawe apa? Megawe apa? Iso men wong lanang takon megawe apa? Kono nang kebun binatang kono lho megawe kono lho. Nonton-nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Iso wong lanang lho takon megawe apa lho. Meteng kene, nyusoni kene, ngemike kene. Wong lanang entuk apa? Iso gore megawe kene sing wangi, bengi sing ditandani. Entuk apa kono? Entuk apa megawe, he? Budal megawe kono lho. Megawe apa nah iki?